Asik yo, Dik. Asik. Aku kelingan kuku kae biyen tak golerek ning kecaka kebak tulisan warna abang tondo kasih sayang bobot tumpuk jos Trita dek wayah wengi nganti gagat rino ha sor lemah sor ki biasane piye Mas? Hah? Lha kuwi Pripun Pak Dik? Pripun Dik? Terus pokoknya. Oh terus. Oke siap. Siap. Nggih laksanakan. Cadetan sajroning ati aku jaluk sangu joget sembah nuwun Bapak yang liwat aku kelingan kuku kae ombiyen tak goleren ning cagak kebak tulisan warna abang tondo kasih sayang iyo kuku kae nying penawati wiwit mbiyen tumeka saiki kuku kae kebak trita dek wayah wengi nganti gagat rino aku ora nganggo mandeg jarene pokoke bablas. Bablas nggih Pak nggih. Cetetan sajroning ati. Asik. Tasih kok joget malih monggo. Saya merati. Iya iyo. Iya iyo. Aku kowe dipikir. Mergoleri.
tak golerek ning cagak gebak tulisan warna abang tembang kasih sayang jeng parmi lo he we awe o we awe we awe o we awe we awe iya iyo iya iyo ayo monggo bunda asik Alhamdulillah yang ketiga kalinya sur. Iya. Campur sari tembang kangen sajose ya dik kerja bareng suara langgeng audio sembah nuwun Pak Bos berkah selalu ngosek yo ngosek yo ngosek yo ngosek yo dik yang liwat aku kelingan cagak gebak tulisan dik warna abang tanda kasih sayang gugut kae nyiem menawat kowe wis sampeyan tumpeka saiki gugut kae obak crita wayah wengi nganti kaget rino. Aku nek kene MC kok kon woncatan ceton catatan. Lah iya kandhane. Wis teklok iki dengkule ya. Ya, angga. Cetetan sajroning ati. Masuk yo. Petang ambalan. Patang ambal.
Oke, salam pambuka sarengan kanca-kanca tembang kangen sampun katur. Sugeng midhangetaken. Bakal liwati sinek selintange luku semono janji prasetya ning ati dan saku mandeling netro rinoso rasa rasane griya mitra sak jagat raya kaling ana wukir lan samudra aduh nalika nira ing dalu atiku lam-lam sira wong ayu lakai lintane mlaku
Sawerane. Baru dipersiapkan. Monggo Pak Bos. Nalika nirae dalu atiku lam-laman sira wong ayu nganti mati ora bakal lali lakae lintange mlaku matur sembah. Terima kasih Pak Bos. Paring anakku sing bagus dhewe besok pinter sekolah yen wis bisa nyambut gawe kudu mlaku samestine gagrek nawi ora apa-apa kan tak omong ya wong pimpinane kan salah ora apa-apa nggih ya Mbak Lelo ki ra apa-apa sak karepe kok cuman ngonggeran aku mau anut terame bangsa enggal menengok anakku rasa marah ibumu tidak ikut tungguku kira-kira iso gawe apa? Sak-sake segawe anak ora. Oh iso no papat. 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 Kowe lah. Aku ki jane nek ngudang iki cilik. Ngudang sing iki lho jane aku. Ayo cocok. Heeh, Mas Salim boleh. Kepriben anu Mbak Kayune sehat? Alhamdulillah. Iya. Ya. Nitip.
Aja penengong ngger anakku cah bagus. Sekolah sing pinter. Amin. Yen kowe wis nyambut gawe kudu nyambut gawe sing jujur. Amin. Saya suwe Mas lagi kelas berapa, Dek? Kelas 4. Kelas 4. Monggo, Mas. Ojo penengong ngger anakku. Ojo pijer nangis wae. Anakku sing bagus dhewe besok pinter sekolah. Joget ya oleh lho iki. Karo joget. Bisa gawe Mas Teguh campur sarine sing anu ndek iki minggu kene enek ning SMP ngono iki sing lagi. Iki wis kuliah. Heeh. Jabret teko wis tobat iki. Nggih, selamat datang. Kayak kesempatan sih nih. Lah iya. Mangga. Kerupuk aja lali ya, Nduk ya. Apa nih, Mas? Kerupuk iki tekan Oh, kerupuk. kerupuk Enak. Kemeripik mesti. Wes ya, sing pinter iki jan iki jos tenan iki. Sakinan. Heeh, Mas, diaturke. Ayo
suwun rina lan wengi muga-muga Gusti ngijabahi sunggapan anggonmu balidin bisa kumpul kaya wingi jaranan jaran jarane jaran kepan jaran yo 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 jaran kecil katahun nono ojo lali bawelingku uga ana limat janji-janjimu aku kang setya satu tak enteni nganti saelingmu aseyo campur sari tembang kangen yo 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 nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa tahun lono witono tak enteni ing pucuking tresno balon nangka bebasane mung katon-katon sliramu wae wasik yo kagem Pak Tomo kelapa nunggal Bapak Tomo saking Jonggrang kembang kuning kelapa nunggal Sewulan ora nang ngeteng di Jonggrang Jonggrang kowe pancen ayu tenan
prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan Pak Tomo monggo Pak Tomo Tobat kowe wanita keparang ora ngerti yen Bandung lanange jaga putra pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti Bandawasa Rara Tosun dundun ayo iya jonggrang panyuwun padu wasik yo campur sari tembang akang Kagem Bobotomo aja meneng njaluk candi jonggrang jaluk anak ta wae jonggrang wis ra iso yo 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 beser yo we ora jonggrang kowe pancen yen Bandung bakal kasmaran waspadano prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita Tobat kowe wanita keparang ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti Bandawasa Rara Butina monggo Butina sikat yo we Rara jonggrang kowe pancen we egolane aduh yen Bandung bakal kasmaran waspadano prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan masuk ye we
yen Bandung lanange jagat putra pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti Bandawasa Roro jonggrang manut setegur goda karuwa Yun jonggrang banyu wemu tak turuti tembang kangen Pak Tomo. dewe no dewe kentel kowe iki kentel yakin spesial kagem keluarga besar Sukarjo Bulakjo yo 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 ambiar mas ya mbok yang Sukoharjo piye tanggung jawabe? Sukoharjo makmur. Sing nyuwun sesideman sapa? Ya Bumi Ayu barang kuwi piye tanggung jawabe jarene ya enek, bae ya ora enek. Wis Mas Parno tinggalane mendingan ning rene wis. Anji monggo. Ben ditunggune wong Sukoharjo kabeh. Sing wani ya nggur kowe kok ketok iki. Ayo. Ayo Mas Bro. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukokke sana sak sertifikat apa wae senajan sesideman mesti kasempatan yo hey tembang kangen campur sarinya Indonesia. Bularjo, jagone Mas Parno jagone iki aja. Yo yo yo. Asik.
iki emang bener sesuai dengan slogannya Sukoharjo Makmur. Ojo makmur tenan iki. Makmur tenan. Terus suwun berkah selalu, muga-muga tambah lancar rezekine nggih, Pak. Nggih. Ayo tutup sik, dereng. Tutup sik ta ya. Ayo. Iya. Alah, lagune. arek kumat. Jare kon nutup kan. Kan iki to. Urip. Iya. Urip Urip ra iso nyanyi ae. urip ana kene. Iya. Urip ana kutha kene. Kabeh tak dukoke. Oh masa isine. Kowe apa-apa wae. Sajan sesideman. Besita jembatan. Matur sebanwun. Yellow bread asik. Ayo yo. Monggo Bu Suti. Bunda Suti. Bu Suti Sukarjo monggo mriki. Monggo mriki. Keluyuran Iki malah duitnya oke iki. Asik. mubeng. Ayo. Sukarjo. Monggo Butina mriki Butina. Ibu Astri, Jemarni sini Jemarni yuk. Orang joget nih kudu nyawer ini yuk. Lanjut, lanjut ya, arep nyawer. Ayo Jemarni. Iki juraganku, juragan bos. Ayo Mbak Juragan. Ayo, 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 ayo. Awan ning omah wis ora krasa. Kaluyuran goleki. Ayo, anak wedok nyawer. Juragan bos saya maju rene. Aku ya gak roh iki aku.
nuwun sewu. Apalagi Budi Iki nek Bu lagunya. Tinah karo Bu Suti iki sing tua sing ndi? Nggih Bapak Ibu tamu yang hormatan sugeng regan sugeng anger sapi darat jambat katur sinambi daget campur sari tembang kenangan Lagora sanding ati kaleksanan kang dadi setiaku wis suwe karo ngandani mong sliramu kentani pipi Rena
pungkasan upamane wong Soalnya wis kulino ngasari biasanya. Asik, ayo Mas Broto ngadeg, suarane podo wedo ayo. Broto ngadeg Broto. Saiki. Gantian Broto saiki. Manjen nganti yo kang nyawang. Leyang-leyang tak sawang mejane ngabang. Kancangan dari saka putih ya, suarane kok wedok. Jane lo tenan. Tukang sotenge wing guju to.
Juragan Material. Ireng Kanton Kita kasih tepuk tangan yang meriah. Luar biasa, Mbah Matur suwun. Kung. audio tembang kangen. Juga demikian buat rekan semuanya, cara foto di Jangkong, Seman Langgeng. Sabenku nyawaku untukmu, rasa kangen aku marang sliramu. Biyen ate antuk tresno bebarengan neng gedung opo. Saiki ado papane tanpa kabar kepiye watane. Aku tansah ngantuk-antuk muga liya dina bisa ketemu. Pancen kudu tak akoni yen yo tresno ra kudu duweni. Abot rasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni. Mohon izin gedek broto nggih, Mbak Cinta. Panyuwun kumring sliramu, rungono tangisik ati iki. Lewat angin wajib dalu, aku nitip salam kangen jroning ati. Sekecane Mas e. Ya monggo, ya Mas mohon izin Mas e. Mas Pardoyo sehat selalu. Aye. Tembang kangen sajose. Juga terbikin buat Bapak RT. Selamat beraktivitas Pak RT. Asik. Om. Sahabatku nyawaku untukmu, rasa kangen aku marang sliramu. Biyen ate antuk tresno bebarengan
keyboardnya Indonesia dan juga penyaronnya luar biasa. Kamu tadi nggak diapa-apain kan Dek sama dia? Nanti bilang sama kakak ya kalau diapa-apain ya. Oke. Lanjut. Panyuwunku mring sliramu rungono tangis sing ati iki lewat angin wajib dalu aku titip salam kang jone ati Solo. Monggo Dik Broto. campur sari tempat Yen sinawang ana netra
Tibake Mas Broto ra nganggo hak. Oke ya Mas ya. Iya. Wes. Siap. Siap. Enggak nih Tresna